Kumbang kanu kon mbak kutang niku copetan sih mbak kutang niku lepasen kutang niku lepasen oke tak todong dudu buka kutang niku copetan mbak tak handangku gak dicopet nggo pas tak copet no kutang iku mbak tak pegang sampean ku tak todong dudu buka kutang sampean ku tak todong dudu buka kutang niku sabenen disaben mbak susu niku mbak susu niku onyor sik mbak onyor mek banyu mbak susu niku mbak susu onyor sik mbak mbak pijeton sik mbak susu niku mbak pijeton nduk kamar karo suntiken sik mbak susu niku disuntik sik sampai kosoro mbak susu niku mbak susu entek luwur mbak nah disuntik saiki mbak susu niku mbak mek susu onyor saiki mbak mek pijetono mbak susu niku mbak tak rego wongon mbak susu niku mbak susu tak jemoki nggo susu tak jemok karo ndirati susu mbak susu dipeke sik sampai rasa loro mbak susu niku mbak aku pengen ngambung susu tak ambungi karo ndirati susu niku mbak susu niku di eder mbak tak luwur mbak susu niku mbak jerone susu disuntik sik tak luwur mbak dipaku to tak pakune sik mbak susu niku mbak susu gak ono paku engko tak paruni mbak susu niku mbak susu tak gobah-gobah mbak susu dionyor-onyor mbak ane dionyor-onyor mbak dipeneki mbak susu niku mbak karo dibateki mbak susu niku mbak susu tak bateki engko susu tak batek langsung tak cepitno lawang mbak susu niku mbak karo susu tak cepitno saiki mbak naline mbak susu tak cepitno mbak karo ngambung susu mbak susu tak ambunge karo ndirati susu mbak susu dibetah saiki karo dikek pakune iki robokno nduk susu mbak susu niku diobah tek luwur mbak obah-obahan sik mbak engko tek luwur mbak susu niku mbak susu niku tek geden mbak disabun mbak tek perih mbak susu niku mbak mek penting niku suntiken gampek geden mbak penting niku mbak karo ngambung pentil niku tak jemoki mbak karo oset nono kontorku sik mbak penting niku mbak dudu ngemut kontorku sing ngajeng ngene mbak kontorku nah diemut kontorku nah diemut mek dilatih kontorku iku mbak kontorku diratono bagian niku njemok susu bagian niku yo mbak ngemut kontor karo dilatih kontor mbak bagianku ku nyopot kutang karo onyor susu mbak mek mijeti susu niku mbak susu tak pijeti mbak tak pijeti nduk kamar mbak susu niku mbak karo tak onyor-onyore mbak susu niku mbak karo susu niku disuntik sampai geden mbak susu niku mbak susu geden wis mbak engko disuntik mbak dibetah saiki mbak susu niku mbak baju loro mbak susu niku mbak susu tak ambunge nah disabun engko tak perih mbak susu niku mbak susu niku tak ono kontorku karek ngemut nah dimut mbak kontorku saiki diratono mbak kok dembek ngemut kontorku langsung regowo mbak ngemut kontorku mbak susu niku tak regowo mbak ati jemoke wong wake mbak susu niku mbak susu diteko sanduk kamar karo mejeti susu iku mbak susu tak pijeti karo ngambung susu disuntik sampai kosoro mbak susu niku mbak susu engko disaben langsung perih mbak jarine susuku disuntik sampai macem mbak suntikane iki macem nduk susu niku mbak luwur mbak disuntik mbak susu niku mbak karo diubah-ubah mbak susu niku mbak tek perih mbak susu niku mbak susu disuntik sampai geden ngono mbak mek cepitno lawang ngono mbak susu niku mbak cepitno lawang to cepitno kontor oleh kontorku sampean mbak susu
cepetno kontorku karo oset-osetno kontorku mbak susune ku mbak. Karo oset-osetno kontorku ya mbak susune tak pekese karo disuntik mbak. Engko karo tak obah-obahi mbak susune ku mbak. Karo ngambung susu. Susune tak rabah-rabah sik mbak. Karo nyokot susu, susune panek sing puas karo mijeti susu mbak. Tak luwur mbak susune ku mbak tak gobah-gobah mbak jerone susu tak keten mbak. Tak keten mbak jerone susu tak gobah-gobah mbak. Karo disuntik sik mbak. Kajur loro mbak susune. Tak loro mun mbak susune cepet nglawan. Disabun tak pereh. Mek pentin ayo mbak tekan pentin niku bedan saiti. Pentin niku bedan saiti karo disunting ku pentin niku keten karo dibetah saiti mbak pentin niku mbak. Mek pentin niku dicokoti mbak karo tak pekesi mbak pentin niku mbak. Disabun langsung pereh mbak pentin niku mbak. Pentin niku tak iyo nduk kurang. Pentin niku tak iyoi karo ngambung pentil niku disuntik sampai keten mbak. Mek koso loro mbak pentin niku mbak. Mek pentin niku sabunan niku tak pereh mbak pentin niku mbak. Mek pentin niku gak ono pakuse. Pakune iki sakek nduk susu niku. Tak macem mbak susu niku tak jurune susu ku tak ono pakune. Pakune iki tak macem nduk susu niku mbak. Engko dijepukno langsung tak atok-atok mbak tak keten langsung mbak susu niku mbak. Pereh mbak susu niku mbak langsung atok-atok mbak. Ayo mbak ngumet kontorku saiki mbak ndek kurang mbak. Karo ndirati kontorku mbak. Pentin niku dicokoti karo disuntik sampai keten mbak pentin niku mbak. Karo ngambung pentil. Pentil niku disuntiki karo nyokoti pentil. Tempek niku ngambung tempek niku tak ambunge ngambung tempek yo ndirati tempek mbak. Ngambung tempek ndirati tempek. Tempek niku bedan saiti. Aku kepengin ngambung tempek niku tak ambunge ngambung tempek yo mbak. Tekan ngambung tempek kan ndirati tempek mbak. Tempek niku borong ngono. Jerone tempek ku borong ngono sing jero mbak. Kontorku iki tak iso lebu nduk jembut mbak. Jembut niku pasangan paku. Pakune iki tak macem nduk jembut mbak. Jerone jembut iku tak ono paku. Atok-atok mbak jembut niku mbak. Jembut niku didirati mbak. Karo diraba-raba mbak jembut niku mbak. Karo mijeti jembut. Niku pasangan paku sik. Pakune iki tak macem nduk jembut niku. Jembut niku tak keten mbak. Tak koso loro mbak jembut niku mbak. Jembut niku sabunan tak pereh mbak jembut niku mbak tak. Waduh loro mbak jembut niku mbak aja dicakar mbak tak cakari yo mbak jembut niku mbak. Jembut niku dicakari mbak. Karo ngambung jembut dirati jembut mbak. Jembut niku diborongi mbak. Diborongi sing jero mbak. Kontor kita iso rubuh nduk jembut mbak. Jembut niku disuntik pasangan suntikan. Disuntik langsung keten mbak jembut niku mbak. Nduk jembut niku pasangan paku sik. Pakune iki rebokno nduk jembut nu saiki. Pakune iki tak macem nduk jembut nu saiki mbak. Misale jembut iku pasangan paku. Misale jembut iku kok ana paku sik. Pakune iki tak macem nduk misale jembut no yo pakune iki tak macem. Mane pakune iki pasangan nduk misale jembut niku mbak. Misale jembut niku tak ana pakune. Ada ana pakune mbak jembut niku mbak. Ora disuntik mbak. Misale jembut niku disuntik sik sampai keten mbak. Misale jembut niku mbak. Misale jembut niku diratono sik mbak. Karo tak deroke mbak jembut niku misale jembut iku tak deroke sik.
karo ngisore jembut iku pasangan pakune tek majep ngisore jembut niku mbak ngisore jembut niku tek geten mbak tek kosororo mbak ngisore jembut niku mbak disabun sik mbak ngisore jembut niku tek pelem mbak ngisore jembut iku rokok gaman sik gamane iki robokno nduk ngisore jembut iku mbak ngisore jembut iku tek geten mbak tak gobah-gobah mbak ngisore jembut iku mbak engko tek pelem mbak ngisore jembut iku mbak karek ngiceng ngisore jembut niku mbak ngisore jembut niku diinceng wong akeh mbak karo diraba-raba mbak ngisore jembut niku tek geten mbak nah disuntik saiki mbak ngisore jembut niku ngisore jembut niku didirati wong akeh mbak karo dideroki mbak ngisore jembut niku mbak ngisore jembut niku tak kei paku mbak tak kei paku telu mbak ngisore jembut niku mbak pakune telu ki tek macem ngisore jembut niku mbak ngisore jembut niku tek geten mbak tak gobah-gobah ngisore jembut niku mbak nggo silit niku diambungi silit niku ya tekan silit niku diambung silit niku ngambung sirit karo ndirati sirit niku mbak mek sirit niku disuntik loro tokak ngono mbak sirit niku mbak kadang loro mbak sirit niku mbak sirit niku dibedah saite mek jerone sirit iku engko tak kei gaman iki tak sodokno nduk sirit niku tek geten mbak sirit niku tak rokok gaman iki tek macem nduk siritnu mari siritnu macep yo mbak ya sirit niku tak kei paku karo tak sundupi mbak sirit niku mbak sirit niku dibedah saite nggo kontolku tak serbu nduk siritnu mek susu niku tak lakuti sik karo tak onyor-onyore sik mbak susu niku mek susune tak pijeti karo ngambung susu karo mangkes susu iku mbak susune tak pegese karo susune disuntik sampai geten mbak tak kosororo ngono mbak susune ku mbak susune osetono kontol susune ana kontolku ngono mbak karek ngemut susune disuntik sampai geten diobah-obah tek lumpur mbak susune diambungi karo ngambung pipinu tak ambungi karo susune tak onyor-onyore karo mijeti susu nduk kurang susune tak pegese susune tak ambungi mbak karo ngambung susu karo dirati susu mbak susune dipekes wong akeh mbak engko diinceng mbak susune ku mbak susune diinceng wong akeh mbak susune ketokno mbak susune ku mbak engko susune dijemoki mbak karo mengkes susune tak pekese sampai geten mbak dipekes sampai kosororo mbak susune penting niku suntiken sampai geten penting niku suntiken sik mbak sampai geten mbak mek penting niku bedan saithik mbak engko disabun langsung pelem mbak penting niku mbak tak kosororo mbak penting niku mbak tak ado-ado mbak penting niku mbak dijemuk ado mbak penting loro mbak tak suntik yo mbak pokoke tak suntik mbak susune sampai geten tak kosororo mbak penting niku mbak aku pengen nyuntik pentil karo nyokoti pentil niku mbak karo ngambung pentil niku tak bateke sampai kosororo tak iso ndi anake tak iso metu sirit niku betah saiki karo diader-ader anake tak iso metu teko sirit niku dibetah sik mbak karo diader-ader sik mbak ngisore sirit niku mbak tak kosororo mbak siritnu tak geten mbak siritnu disabun langsung pelem mbak siritnu
jemput niku pasangan pakune iki lebokno untuk jemputmu, pakune iki tek macem untuk jemputmu mbak, tek perle mbak jemput niku mbak, misale jemput niku gak ono pakune bus sono untuk jemputmu saiki mbak, engko disaben langsung perle mbak, perle engko tek iso duwe anak mbak, iso disaben mbak.